satu yo. Nah, ini hari ini kita mau ngevlog dengan ibuku. Katanya ibuku aku tuh gak ada. Emang aku gak ada? Itu piye? Terus? Kuasi rono. Piye? Saya landak laut. Ya weh terang gandeng. Lah rambutnya piye? Ya rambutnya dicukur kaya adike. Ya aduh. Orang kawan seneng ngomong. Berarti aku gak gandeng sih, ini gak tau adus. Kiri Nah, kata ini ya tuh susah. Katakan dia tuh susah dah. Oke, aku tambah dinyek karo ibuku. Terus kita makan. Mau ada di rumah, kita makan sama bapak. Delok iku. Usah mangan dulu, mangan. Delok iku. Baik, makan, Pak. Delok iku, Pak. Woi, makan. Pak sini dulu. Ya wis. Oke. Selamat makan. Ayo makan. Pangananku ya bener ora. Wis. Mbok. Koyo rumah. Jadi Bae dadi sing enak. Kaya ning mak gunung enak. Cocok ini. Baik kiri, baik kanan. Ngomong piye terus wis. Kudu piye aku kudu piye. Ibuku lho pringisan dhewe dhewe. Wayahe dikongkon ngomong kan ndak ngomong. Lho. Lho. Dikongkon ngomong piye. Ora tau manut kok ngomong piye, ngomong aja badhe Lah iku mang kepotong rambut piye kudu piye. Lah ya manja ora bakalan kowe dilem. Piye? Dikongkon apa emang aku mbok ngomong apa? Nek dipotong kaya aku lho ora kira gelem. Potong gundul. Gadeng. Kok saiki gak gadeng? Lah apa gak gadeng? Ya ora rambutnya kaya ngene ra rata. Gak jelas. Nanti ini gak gadeng. Adalah aku lho gadeng satu. Ini gak. Omongmu dhewe. Lah terus piye? Omongmu dhewe wong delok lah ada apa ketae ya jambret banget. Oh, jadi macet sih. Jadi kelek. Berarti aku kelek. Ibuku ngomong aku elek sih. Luar biasa. Ya wis. Wis apa ngomong apa meneh? Wis. Berarti ngomong Jadi kene sing anake gak dilem ya iki. Ya iki ibu gak tau kelem anake iki ibu iki. Luar biasa. Oke. Dit kesip.